Oke teman-teman, selamat sore. Jadi hari ini saya bikin kucingan teman-teman. Iki loh, deloken. Loh, untuk proses cara bikin kucingan ini seperti ini. Iki untuk ngisorane ya teman-teman. Saya ungkol, saya gelundungan seperti ini. Untuk apa nduwurane ukuran 20 untuk nduwurane. Terus untuk bongkaran iki rondo ekstrim teman-teman. Untuk bongkaran iki rondo ekstrim. Soalnya iki dempulan semua. Iki dempulan. Iki ya dempulan lho delon. Ini pakai kayu sak eneke. Itu yang penting kan iki apa nek ngaran iki engko hasilnya rapi ya teman-teman. Iki kemarin bluwenggang iki. Kira-kira segini loh teman-teman. Iki kurang kijaan kurang iki. Goro-goro kemarin tak grendo akhirnya kebablasan. Iki engko nanti kita dempul lagi. Lah soalnya dhuwure ngene teman-teman. Ya dhuwure seperti ini. Ora kenceng ya teman-teman. Iki kan biasanya kenceng jeruet ngene kon dhuwur. Iki ora iki teman-teman, iki melengkung kayak gini. Jadi sing kene iki pendek, sing kene iki juweru ngene. Sret kada ora padha ae iki lho. Lah iki ra padha iki woneng. Jadi sing kene tinggi, sing kene apa nek ngaran iki pendek. Makane kemarin nih aku nek nggarap iki kudu hati-hati teman-teman. Soalnya iki kok nek tak gruwe ndo sing bagian kene tak entekno iki kok akhirnya habis teman-teman sebagian kene iki. Soalnya nek mau dipadakno karo iki dan sebelah kene iki. Jadi kene kan harus digruwendo teman-teman nek pengen podo, tapi ini tidak bisa ya teman-teman karena iki kayune iki sudah tipis banget sebagian kene. Ya iki tak gruwendo iki kemarin karena iki kayune ngene blenggang ini loh teman-teman. Lah ngene. Jadi tak gruwendo tak entekno padahal kemarin ki wis tak tatah temen iki. Iki nek bekas tatane. Terus tak sawangi kok waduh kok blenggang ngono akhirnya tak gruwendo tak entekno pisan teman-teman hasil iki. Lah iki nanti kita tatah ulang lagi untuk bagian gigi karo kene pinggir-pinggir iki. Mburine kita tambal kayu teman-teman. Jadi ini tambalan pakai lem terus bareng ngono tak sok pakai paku. Kemarin kan dirimu ngerti dewe teman-teman iki nek blenggang iki kira-kira gak iso diukur dengan kata-kata. Soalnya dawur ya teman-teman. Mbuh ki ukurane piro ki tambalane. Jajal kita ukur untuk tambalane teman-teman. Kita ukur pakai meteran. Meteran kumpul iki. Jadi untuk tambalan iki aku pakai kayu iki loh teman-teman. Lah iki loh. Ben dirimu ora penasaran iki lho mbuh kayu opo iki. Lah iki. Jadi ora harus pakai kayu waru ora teman-teman. Jadi kayu sembarang seperti ini. Iki mbuh kayu opo iki bekase ngene iki lho. Lah ini. Mbuh mahoni mbuh opo gak roh ya teman-teman iki lho kayune pokoke. Jadi nggak harus pakai kayu waru ora teman-teman. Aku kayu sembarang yang penting jadi teman-teman untuk dempulan-dempulan seperti ini. Wong kok kan ora ketok teman-teman kecuali nek bikin dari nol seperti ini. Lah ini kan dari nol iki nek ngarani iki. Lah ini berarti pakai kayu waru. Nek dempulan ya wis sembarang lah. Kita ukur iki nesek iki. Piro iki dempulane iki? Soalnya dawur ya teman-teman. Kok angel menjelelah nek kodame iki teman-teman. Nek kodame iki. 1 cm teman-teman iki lho. 1 cm untuk dempulane. Berarti gaweku kayu wingi saurunge tak grendo berarti 1 cm setengahan ya teman-teman. Kan iki kemarin tak grendo iki. Ngewek ngene. Jadi sebelum tak grendo berarti aku gawe kayu 1 cm setengah teman-teman. Yo mbuh 2 cm, mbuh 1 cm setengah saurunge digrendo. Iki kan ana pakune teman-teman iki lho. Iki paku, iki yo paku, terus kene iki lem. Jadi pakune buat pengait lime ya teman-teman. Terus saiki nek diterpno. Lah iki jajal kita terpno. Lah iki lho. Wis apa nek ngarani iki? Wis trep ya teman-teman. Loh. Kalian bayangkan sendiri untuk apa iki blenggange iki saurunge ditambal seperti ini kalian bayangkan sendiri ya teman-teman. Mulai teko kene lho. Sret iki blenggang iki. Ya mbung gawene piye aku ya ora ngerti ya teman-teman wong ini bukan garapan saya. Jadi mbuh atrah blenggang yo ben yo wis ngono akhirnya bentang dadi ngono paling ya teman-teman.
bagian kene iki seorang tak dempul teman-teman, lagi masih kelihatan longgar seperti ini. Jadi nanti pas dempul iki harus dibrongkati sih ya teman-teman. Cete iki ampri 5 kok kelet tenanan. Lagi kan sih enak cete teman-teman. Jadi saurunge didempul iki dihilangi semua utawa kalian alah tatah digrumpil-grumpil ngene untuk kayune ampri engko 5 iki melekat dengan sempurna utawa kelet tenanan teman-teman. Terus untuk sing iki lagi, wah kucingku ki gelut teman-teman. Raro nek wong gawe video malah gelutan. Rono lho. Gelut teman-teman kucingku. Ning tim bocah ya. Wah mlayu rono silang teman-teman. Wah. Mlayu ning ndi ge. Oke lah, kita lanjut lagi teman-teman. Lah iki untuk lakaran kucingan teman-teman iki. Kucingan karo barongan ini lakarane sama semua ya teman-teman. Biasane kita tutuk ngene sik teman-teman. Nah, tak tutuk ngene sik kon dhuwur. Jret ampre iki kewenceng ya teman-teman. Jadi dhuwur iki karo bawah iki kudu pres kenceng ngene teman-teman. Iki nek ning nggonku ya teman-teman, nek liyane mbuh aku ora ngerti. Jadi iki khusus di saya teman-teman, ya iki kulinaku lah nek ngarani kulinaku teman-teman. Jadi kita pres kayak gini, seruat bruwet ngene. Ku lagi tak tatah rene ya teman-teman. Lah iki. Terus iki panjangnya kan kiasine panjang loh. Sakmene lho iki panjangnya. Terus tak gergaji pakai gergaji kecil ini. Lah iki loh, pakai gergaji kecil ngene iki. Tapi untuk gergaji seperti ini, iki untuk kayu yang nom-nom utawa kayu teles teman-teman. Nek kayu watos-atos kayak gini iki kan garing ya teman-teman. Kayune iki garing sering iki yo watos teman-teman, kok grajine mendal-mendal nek gak ono grajine mancet teman-teman. Jadi untuk graji-graji kecil seperti ini iki gak recommended untuk kayu yang kering-kering ya teman-teman. Tapi karena saya iki nggarepe suka yang kering-kering, jadi grajine iki kudu alon-alon teman-teman. Nek gak iso dipaksa kudu ngruwek kaya kayu teles ngono ora teman-teman. Tapi nek kayu teles ki yo nglunyur tok graji seperti ini teman-teman. Graji seperti ini nglunyur tok soalnya dhek iki gawe motong-motong wet-wet sing teles-teles ngono kuwi, ranting-ranting ngono kuwi. Terus bar tak gruwaji iki, lah iki tak punjuli teman-teman. Tak punjuli kayak gini lho. Lah iki ampri engko dirimu ki apa nek pas nglamakne iki ora dekok legok geneng. Biasanya kan gune wong-wong legok geneng wi gara-gara iki langsung dipres teman-teman. Soalnya kan natah kan ngene teman-teman. Lah iki lho. Lah ngene to, dipasno ning telenan iki. Jret mbok tatah kok kene. Cruwet utawa mbok anu ganci. Biasanya kan pakai ganci lho teman-teman. Didekno ngene terus diganci jruwet kaya pacul kecil lho teman-teman. Ganci kaya pacul kecil kuwi, tapi nek ngarani wong-wong iki ganci, kadang nek sing banci barang wis beda-beda lah ben desa kuwi nek ngarani. Lah wingko akhire bar mbok tuwatah ngene nek ora mbok punjuli. Lah sing bagian kene iki akhire engko legok geneng teman-teman. Rondo mblekok ke bawah ngene, akhire wingko blenggang teman-teman. Lah priye ora blenggang ki kadang dipunjuli segini teman-teman. Wis pokok punjul lah teko untune iki. Lah iki lho kan garise iki lho teman-teman lagi. Iki garise gigi. Terus ki enek punjulane iki ampri ora legok geneng utawa apa nek ngarani. Blekok menjeru ngene lho teman-teman. Lah ngene. Wis engko nek wis dituwatah kabeh jeruwet iki wis gawe lakaran lah. Engko lagi iki ditatah teman-teman utawa digrowendo dilurusno. Lah iki tatah jret kon dhuwur kene nek natah. Jret mengisor rene terus digrowendo. Nah iki kira-kira nanti segini teman-teman. Lah segini. Sat ngene. Sat. Jadi ora jebobok ngene ya teman-teman ora. Jadi iki pomo diukur piro to iki? Saya tak ukur sik teman-teman. Nek gak diukur kok dirimu dikira iki menyi ngapusi nek gawe iki. Dah ngono lho teman-teman. Jadi kita ukur bareng-bareng lah iki lho teman-teman. Kira-kira 5 sentian ya teman-teman. Lah iki 5 senti ke bawah ya. Lah iki kan piro iku ukuran iki sik. Kok wandel teman-teman iki 9 senti. Biasanya 5 senti, 6 senti ki wis cukup teman-teman nek digawe seritan.
seritan utawa jenggote lho teman-teman. Wi 5-6 cm wis cukup teman-teman, cuman rondo mlebu ngene. Lah iki engko kan natae mlebu lagi ya teman-teman. Terus untuk ensele, lah iki kita ukur juga untuk ensele teman-teman. Kok ben dirimu ki ngerti. Nek ensel aku biasanya ngawur. Jadi ora tahu ngukur ensel teman-teman. Mbuh panjangnya piro, aku yang penting matuk ngono ya teman-teman. Iki lho 10 cm ya teman-teman. Aku paling kena oke sekitar 8 cm teman-teman. 8 cm cukup untuk ensel. Kan kok mlebu ngene, sret mlebu ngene. Terus kene iki kok yo ora dawa ngene ora teman-teman. Nek kucingan ki aku biasanya rondok muwenggok nah ngene. Jeruwet ngene. Terus untuk gocelane ya teman-teman. Gocelane kita ukur juga. Jadi dirimu ki ben ora penasaran teman-teman gocelane ki piro panjange. Jadi nek kucingan ki bebas teman-teman, nek gocelane anak sing pendek biasanya anak sing ora tek gocelan juga ada teman-teman. Kadang anak sing sakmene tok. Lah iki segini tok juga ada teman-teman. Jadi nek kucingan ki bebas. Tapi nek gawe barongan, kucingan digawe barongan yo dawa-wakno ora apa-apa ya teman-teman. Biasanya kan ki luar Jawa ini ki kucingan seperti ini sudah dibuat main untuk barongan ya teman-teman, digawe caplok-caplokan kaya cepaplokan ngono kae. Jadi nek di sini kan kucingan ki dicokot, nek ning luar Jawa biasanya ki kucingan ngene ki digawe cepaplokan teman-teman, digawe model barongan. Iki lho untuk panjangnya piro iki? 6 cm teman-teman untuk panjangnya iki lho. 6 cm. Terus untuk ikine ya kita ukur juga untuk ikine teman-teman. Iki piro iki? Lho 6 cm iki lho teman-teman. Lho 6 cm iki asli ya teman-teman, iki real iki videone iki tanpa jeda, tanpa ngapusi teman-teman. Kok mbok kira wah bar ngene bar diukur iki lho jelas diganti dipendekno iki ora ya teman-teman, iki asli iki. Video kuwi tanpa editan teman-teman. Aku enggak suka video yang diedit-edit soalnya aku ya ora iso ngedit. Iki piro iki? Delok dhewe iki lho 2 cm teman-teman untuk nggone kene iki. Lah iki lho. Apa melengkunge iki masih kurang ya teman-teman, soalnya iki kurang anu iki. Lah iki lho, kedokane masih kurang. Jadi nek kedokan iki sembarang kok keri-keri rapopo teman-teman. Lah iki lho 2 cm. Iki piro sing kene iki? Iki kurang teman-teman iki 2 cm punjul iki. Iki 2 cm punjul iki lho, 2 cm punjul. Nek sing bagian kene iki 2 cm teman-teman lho, 2 cm. 2 cm semua. Terus untuk panjangnya, lah iki panjangnya kita ukur pisan ya teman-teman. Iki lho panjangnya piro iki. Ben ora dikira ngapusi aku. Iki nek kodame teman-teman. Jadi kucingan ini ada kodame. Iki kodame kodam walang sangit teman-teman iki. Kodame walang sangit untuk kucingan ini. Lah iki lho piro panjangnya iki. 25 teman-teman iki lho, 25 cm iki lho. Delon tak zoomno teman-teman iki lho 25 cm iki lho. Tuh, 25 cm iki pendek sekali ya teman-teman, 25 cm. Terus depan ke sisik belakang piro iki? Sik angelmu to. Kodame walang sangit lho marai teman-teman. Iki lho 20 cm teman-teman. 20 cm untuk panjang ki sampai depan kene. Terus yang iki, nah iki teman-teman. Iki nanti kita grendo ulang untuk bibire. Nah iki wingi bibire kurang teman-teman. Maksudnya iki kurang piye ngono lho, kurang geget teman-teman. Untuk lambene ngarep iki empane koyo mewek ngono lho teman-teman barongane. Barongane kurang kereng, kurang geget, makanya tak entekno iki lho. Tak habiskan semua iki sampai engko iso geget ya teman-teman. Kemarin iki barongane kok mewek tuh. Kok gak anu kurang kereng ngono lho teman-teman untuk bibire apa untune iki. Akhirnya wis tak entekno pisan kok tak ganti lagi ya teman-teman. Engko nanti kita grendo terus bar grendo. Nah iki ditatah ulang teman-teman sing bagian kene. Karo sisik-sisike barang iki ya teman-teman, sisike tak entekno pisan wis gak kesowan teman-teman. Jadi ngrehab yo gak satik-satik ngono alah wis kesowan dadi grendo bres ngono ae ya teman-teman, wis gak usah tek
mikir wedi kleru gak usah teman-teman. Wis penting kok dadine sama ngono, penting dadine mending ngono ae ya teman-teman. Jadi nanti kita habiskan iki. Untuk kene iki kita habiskan ae teman-teman iki ukirane iki. Ukirane iki tak entekno baru tak tatah ulang. Tapi nek iki siung paling panggah teman-teman, paling siungnya panggah karek iki netok iki lho. Iki nanti kita ganti terus kene iki kita jeroni ya teman-teman, kurang jeru iki. Ya kurang rapi lah, engko dirapekno teman-teman untuk ikine. Jane wis apik jane. Lho wis apik ya teman-teman. Cuman ya kurang sedikit lagi lah karo kene iki gede-gede ya nggone sisik iki. Sisike mek 3 jiro kadek sak witik iki lho. Oh kita gruwe ndo pisan gitu. Gak apa-apa nek kene iki gak kelihatan ya teman-teman soalnya ketutup kemul iki. Biasanya kan kemule deleh kene teman-teman. Lah deleh kene karo kene. Biasanya mau maju apa kok wong-wong iki mau maju teman-teman untuk kemule ora nemburi kene gak. Jadi mau maju biasanya deleh kene. Masih yo garapku ning ngarep utawa nemburi tetep ada ikine ya teman-teman iki lho. Delon dupane barongan jaranan ini tetap ada ya teman-teman iki lho. Delon menyala-nyala seperti ini, tur melengkung seperti ini. Iki dupane barongan jaranan mesti melengkung-melengkung munyer-munyer seperti ini ya teman-teman. Soalnya kodame kan di sini kebanyakan kodam malaria karo cikumunya ya teman-teman. Makane berbeda karo pengrajin liyane utawa dukun-dukun liyane. Nek dukun sini harus melengkung-melengkung seperti ini ya teman-teman. Delok to. Kodame barongan jaranan iki cikumunya karo malaria ya teman-teman. Mergo kodam wi kodam paling sakti di dunia teman-teman. Wi nggarai wong mlebu rumah sakit ya nggarai wong apa nek ngarani is ono apa nek ngarani ge. Sing ra tertolong ngono ke lho teman-teman, sing ra tertolong ngono ke apa nek ngarani. Lah wis pokok kuwi lah teman-teman. Oke teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.